Aditya Production. Oke. Narji Maesa ada. Kalingan manis sesume ajur kelingan ramakam duyune tresona asih kasih sayange karepatiku pengen dadi bojone Aku males. lakoni semua ato sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni Bersama Rangga Nada Aditya Production. enak aja Asli loh mas. sumpah las kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo aja kula ada semut durung rada aja dirabut Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekat ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas Piye, Mas? manis rasane senajan bilas tanteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni Tanda goyang-goyang dong. selamat malam buat ibu-ibuku warga desa Tanda goyang. kondom cinta jambu halas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ngombe kopi mangane sate Apa iki, tresno Mas? iki mung kanggo kowe Tenang. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekat ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng